Minta itu dipilah-pilah loh. Ada minta krono Allah, ada krono surga, ada krono pahala, ada karena dunia. Ayo sapa sing paling dibenci Gusti Allah? Sing babar blas gak lerindane Gusti Allah. Nah hadise kanjeng Nabi ngendika ana wong telu. Saking gak kedugane Gusti Allah rek wong telu iku, isuk taki teko alam kubur langsung. Kerok biku dewe mlebok nang neraka belen. Tanpa karek ditakoni, tanpa karek diseleksi, langsung mlebu neraka tanpa proses. Saking gak senenge Gusti Allah, gak kedugane Gusti Allah rek wong telu iku. Sapa wong telu iku? Nomor siji Syaikhun Zanin. Cara Jawa ini wis tuwek nana kali setengah mati. Nek tempat-tempat pelacuran gak mulai-mulai nomor siji. Ane cah nom nakal pantes waya gak mbedesi. Lah wis tuwek nang pacaran awang-awang dianggap padang bulan. Iki opo-oponan wis tuwek kok nakale gak koyo menungsa umur 75 ta nang kene gak mulai-mulai sampe mendem tua. Wae opo ono aku mari teko pengajian. Nek ngene tubuhan ora murak ora kono. Aku mulai itu jam 1 bengi, lah kok ana wong tuwek iku ndaplang-ndaplang nang dalan. Diadaan mendem nang wis tuwek umure kira-kira 70. Montor kok tak ndekno. Dieret-eret barek bojone sak keluargane, "Pak, sik Pak mendem, Pak niki mendem." Wis tuwek nang mendem barang. Ane ke umur 14, umur 15 mendem kek pantes durung ngerti apa-apa. Umur 75 nasek mendem. Wong merak-orak, merak-orak. Buah ngeten temenan. Wah, aku ramota aku dewe kok sajare wong. Yo ngono kula. Nomor siji. Nomor loro sapa? Wong sing dibenci Gusti Allah. Wa'ilun mustakbirun. Cara Jawa napa? Kiri nang melete. Wong kiri nang melete, nane wong sugih melete pantes, nane wong sugih del-del sepeda motor anyar sana wong diserepeti mbek didoni. Lah wong kiri cah kadek rupane elek pisan. Ambune lebus gak tau adus, rambute dawa gak tau potong. Sampe wabang. Lah kok melete, sepeda boleh nyileh lho. Lalu saat anak diserepeti bareng tiba gak bisa ndak no. Tapi ini ada orang bocah kiri, orang kiri nang meliti sombongnya setengah mati petetak-petetak kayak ketek pondok. Gusti Allah giyak geduga. Saking gak gedugane jare ini dawuhe Kanjeng Nabi, besok nalikane mati langsung mlebu neraka tanpa ditakoni, tanpa diproses. Loro nomor telu sapa wong sing besok tanpa diproses langsung mlebu neraka jare nek dawuhe Kanjeng Nabi direk wangi yo wong sak desa geger gendrayana rebutan sampe direwangi gak karu-karuan perlu ngangkat wong iku dadi pimpinan bareng dadi pimpinan dadaan gak kenek dipercaya bujukan dicalokno dadi DPR ta direwangi ngono kok geger gendrayana sampean coblosan tek bondo pirang-pirang direwangi dicalokno dadi bupati lho kaya ngono kok lakone sampean Lamongan gak wawuh mergo pilihan bupati Lamongan. Direwangi gak karuan nyalokno petinggi lho direwangi sampai obong-obongan kaya nok tuban lah kok badaan bareng dadi bupati dadi DPR dadi petinggi gak kenek dipercaya gak mbelani rakyat malah mbujuki rakyat sedoyo korupsi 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 kemarin kapan kau mengkene
wong ngono iku bisa saking gak gegugane Gusti Allah sampai tangi teko alam kubur langsung mlebu neraka tanpa diperiksa. Lan durung ae mlebu neraka mlebu dhisik. Tapi guru, marilah kita cari bagaimana supaya kita mendapat ridho Allah. Ridhane Gusti Allah itu sing paling akeh diparingno marang wong-wong sing nalikane ana wong-wong miskin, gak iso mangan, terus gak mentol. Terus sampean kei opo-opo. Sama lali tak dawuhe Kanjeng Nabi. Waktu Kanjeng Nabi nuntut ring Gusti Allah mergo umate akeh sing mlebu neraka, Kanjeng Nabi dikai bonus karo Gusti Allah. Bonusnya kaya apa? Bonusnya kan wong telu dilebok non suarga tanpa diperiksa, tanpa diproses non neraka. Sapa wong telu iku nek dawuhe Gusti Allah nek hadis kunci kok siji yaiku wong sing nalikane no alam donya iku nek ana wong loro sing gak duwe apa-apa diparani dibantu terus ditambahno. Nah ngono dawuhe Kanjeng Nabi kok serius besari. Malah kata-katane nyolok mata. Gusti Allah ngendika ngene. Menungso aku biyen nalikane no alam donya loro. Menungso kena opak-opak loro awakmu gak gelem gak gelem nyambangi aku. Wong ya ding plongo lho Gusti Allah jenengan pangerane wong sak jagat kok loro ta Gusti. Lho menungso tak sindir ngono awakmu gak ngerti. Mboten. Lah ana ta tanggamu sing loro. Apa tombo gak duwe-duwe ngerasa no gitu tombo wong sing dipangan piora ono menungso kenapa aku awakmu ngerti ono tonggo muloro gak diopo-opo awakmu gak gelem nyambangi terus bantu duwe kanggo tombo duwe-duwe seketewu ta gitu mbah duwe gitu tombo menungso temen upamane awakmu ben nalikane ana alam donya gelem bantu ring tanggamu sing gak duwe dhuwit padha lara gak iso tombo sak pirake dosamu tak sepura sedaya sapa iso nyepura dosane gak Gusti Allah awakmu tak gawe bonus mlebu swarga tanpa diperiksa tanpa dilebokno neraka lha siji meluru sapa kan Gusti Allah sing ngendika ana hadis kudsi nah meluru ya iku wong sing gelem bantu nek ana tangga kiwa tangane gak duwe pakaian terus gelem bantu pakaian malah kata-katane ana hadis kan nyolok mata Gusti Allah ngendika cara jawane ngeten menungso aku biyen nek donya gak duwe pakaian Gusti njenengan kok gak dipakaian ta njenengan pangerane wong sak jagat kok gak dipakaian ngene lho menungso awakmu lak ngerti ta ana tanggamu gak dipakaian sewek sitok roak rawek sarung sitok gak karuan menungso kenapa awakmu waktu ana tanggamu gak dipakaian awakmu gak gelem nyambangi terus bantu pakaian pakaian siji sarung-sarung siji sewek-sewek siji menungso temen upamanya obyek no ndonya no tonggo muka dia pakaian gelem bantu pakaian awakmu tak sepura kabeh dosamu sapa iso nyepura dosane gak Gusti Allah awakmu tak kei bonus mlebu swarga tanpa diperiksa tanpa dilebokno neraka loro nomor telu sapa nomor telu wong-wong sing ana tanggane gak iso mangan terus gelem wae mangan kata-katane ya nyolok mata maneh hadise Gusti Allah ngendika sing cara jawane ngene
menungso aku biyen kelaparan nok donya. Menungso kena waktu aku kelaparan kali nang awakmu gak gelem bantu aku panganan. Gusti Allah jenengan pangeran wong sak jagat kok kali rendah Gusti. Menungso tak kandhani ngono gak ngerti mboten. Ngene lho menungso sing tak ngarepno. Lah ana ta tanggamu sing kaliren? Kelongkongan gak iso mangan ngrasakno. Sing dikitu sugih gak ana, anake pirang-pirang kelaparan. Menungso kena apa kok ana tanggamu kaliren? Kelaparan. Awakmu gak gelem nyambangi, bantu beras-beras 5 liter ta. Duit-duit 30.000. Menungso temen upamane biyen awakmu nek donya gelem bantu tanggamu sing kelaparan. Sapira akeh dosa menno problem tak sepuro sedoyo. Sapa iso nyepuro dosane gak Gusti Allah. Awakmu tak lebokno swarga bonus persen teko Gusti Allah tanpa diperiksa, tanpa mlebu neraka. Telu. Ku dieling-eling lho iku dawuh Gusti Allah nang hadis kudusi. Nek sampean kepen eri dane Gusti Allah. Sebab itu Kanjeng Nabi waktu metu teko masjid maringi mami sembahyang riyo, lha apa Kanjeng Nabi? Apa dolan ring tangga-tanggane riyayan? Ayo ana hadise kaya apa Kanjeng Nabi maringi mami sembahyang riyo? Sing didolek apa? Dolek ini ana bocah cilik-cilik khususe wedok sing kancane pakaiane anyar-anyar gak duwe sandangan. Iki sing dolek Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kan ngadengno ngarepe masjid maringi mami sembahyang riyo. Seneng setengah mati ndelok anake sahabat layon goda-godakan. Pakaiane anyar, sepatune anyar, kudunge anyar, katoke anyar. Kanjeng Nabi seneng mengsa-mengsa merana esok habat pada nganyari pakaian dadaan mulai mau ngisor tembok ono bocah wedok sendek lu karo nangis buguk-buguk umur sekitar kayak 5 tahun langsung Kanjeng Nabi metu teko masjid tanpa sandalan marani bocah wedok cilik langsung didekno ditakoni bocah wedok gak ngerti nih iku Kanjeng Nabi lapa nduk kok nangis mari pisau ibu eta ikwa lala pokok nangis eh dolanan kono aku dilokno koncoku dilokno apa kelambi nelek rawak rawek loh sampean anak isor pondok bapak wis mati ibu nangis no oma mergo tak jaluk itu ke kelambi kok bapak saya urip aku ditukokno kelambi. Kaya apa Kanjeng Nabi? Langsung bocah wedok cilik digendong diambungi terus dikandani mbok, ayo melok aku ke rumahku kumpung Siti Aisyah bojoku gak duwe anak ayo tak angkat dadi anakku tak tukono klambi anyar tak tukono sepatu anyar kudung anyar wak licik-licik kesenengan guyu-guyu dada kancane bidadas doyo kanca-kancane kemplongo ngomong ini lapo Pak E gak mati kalau Pak Imati aku lagi gendong Kanjeng Nabi itu Kanjeng Nabi sama wajah no hadis ya ngomong-ngomong no hadis yang diwajah coba tayamun kok sih geger gendro ya no tapi no hadis ngomong-ngomong diwajah nah ikilah toleransi iku sendate no sampean iku bisa oleh ridane Gusti Allah ikilah ridane Gusti Allah itu nomor siji gak ada tandingane. Wan Muawiyah ibnu Qurroh rafa'ahu ngelangsungakan Muawiyah yang hadis hadis marfu' berarti langsung tanya Nabi kola ngediko sebuah Muawiyah berarti kola ngediko Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam annasu ya'maluna al-khayro wa innama yu'tuna ujurahum ala qadri ukulihim yaumal qiyamah
anasu utawi poro menungso iku yang malu nang podo ngelakoni sopenas al khairo ing kebagusan wong-wong mendunya podo ngelakoni apik podo ngelakoni kebagusan tapi bisuk gede lanciwi ganjaran akhirate wa inna ma yu'tuna ayin pedine den paringi sopon nas ujurum ing ganjaran nas ala kodri ukuli mengatasi kira-kirane akalin nas bisuk ya umal kiamat tapi ngerti ya lo gede cili ganjaran bisuk no akhirat kono itu gumantung isolan gak menungso guna makale waktu no alam dunyo wong no alam dunyo akale urip ikum bisuk no akhirat ganjarane gede-gede wong ni utak urip dulu kodoh karo no dunyo wong no dunyo utaknya urip mergawene enteng oleh hasil sak pirang-pirang mereka utaknya urip akeh lho wong mergawe sedina oleh kaya 5 juta. Tapi akeh wong kerja saulan oleh duit piro? Saulan oleh bayaran 150.000 padahal wong sing uteke urip sedina oleh bayaran 5 juta. Semono kok aja kaget bisa nang akhirat. Akeh lho wong sing nak dunia ku ibadah cilik-cilik tapi besok ganjarane wedi-wedi ya contohnya kaya apa kunhu lah maca kunhu ping telu ganjarane padha karo maca Quran sepisan dilara maca kunhu sitoke gua maca apa wak karuan nyanyian sing gak karuan bunga pucuke kan lu apa iki maca kunhu dibangke grenang-grenang contohnya mana Fatihah tau kan jenis Nabi sing ngendi kok maca Quran ping 10 ganjarane kalah karo maca Fatihah sepisan wake lho sing itik wacanane tapi gede gunane sing paling top gak ono ngungkuli jare kanjeng Nabi subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astagfirullah iku telung kata-kata sing diduno ring alam dunya kanggo ngangkat derajate menungso derajat dunyane sampe derajat akhirate kadhek wenteng wacanane jare kanjeng Nabi tapi bukan main hasilnya bisa no akhirate siji subhanallah wa bihamdihi subhanallah wa bihamdihi ku sinar putih sehingga iso ngersi macem-macem itu so ini menungso apa sih menungso sampai apa sih menungso ini menungso film maca subhanallah wa bihamdihi dilarak resi babar belas loro subhanallahil azim subhanallah azim iki sinare ijo sehingga iso nekakno dadi menungso sing bejo ini setengah mati wis menungso wis bejo gak ono barang angel babar belas hadise sahih lho iki kalimatani khufifatani alal lisan saqilatani fil mizan kanjeng Nabi ngendika ono kalimah loro nek diwaca cangkem entenge setengah mati tapi bisa nek ditimbang bukan main wabote wis khasiate iso nek ana bejo bejo dunyane bejo akhirate apa itu subhanallah wa bihamdihi siji subhanallahil azim loro sing ngene-ngene iki dititeni iki bonus-bonus teko kanjeng Nabi teko Gusti Allah kanggo sampean supaya cek iso dadi wong mlebu swarga
sithik wacanane tapi kuwet digunani. Loro, nomor 3 astagfirullah. Astagfirullah itu bukan main iku. Iso nglebur sak pirake dosane menungso. Gak peduli sak pirake dosane menungso. Lebur tempur telas peper bilas asal wong seneng maca astagfirullah. Nah iki nek digandeng dadi siji iso nekakno rejeki. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil adzim astagfirullah. Wong sing rejekine angel mergo wis sembarang kalir gak ono sing dumun. Mangan gak iso, kelongkongan gak iso mangan, anak pirang-pirang gak iso ngingoni. Biasakan moco telu-telu nih subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astagfirullah. Tadi nih diwoco siji iso ngilangi apes subhanallah wa bihamdihi. Wong apes itu melarati setengah mati. Ngingoni sapi mati, wedhus colong uang, titik pirang-pirang gak gelem ngendok, ngendok siji trak motor pisan, iku jenenge wong apes. Nek diwaca loro nekakno bejo subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim. Nek diwaca telu iso nekakno sandang tangan gampang. Kabeh iku hadis lho. Hadise sofe-sofe pisan. Donga sing paling apik gak ana ngkeli donga ajarane Kanjeng Nabi. Malah iki pake drama yang temurune sing nomor 3 iki. Dramane ngene. Pas Kanjeng Nabi jandoman sak kancane. Dadakan ana sahabat teko lungguh nang pojokan. Atau emang longso susah denger-denger pandangan kosong gak jelas apa sing diwasi. Kanjeng Nabi roh ana kancane susah langsung diparani terus ditakoni, Kang lho pokok susah mari bisa bojone ta mboten Kanjeng Nabi lah kok susah lho kok kula sakjane sungkan. Tapi kayak nopo gadung sampean takoni. Nopo-nopo nang kondo nang cerita nopo tak rewangi. Ngeten lho Kanjeng Nabi, kula niki lho gak diwawah duit Kanjeng Nabi. Lho gak diwawah duit kaya apa ta maksude? Lah nggih Kanjeng Nabi, masa ana wong urip nang donya gak tau duwe duit babar gelas. Mergawe ngene bangkrut ngono bangkrut. Ngene rugi, ngene rugi, kere mangan pace Kanjeng Nabi, mboten gadah napa-napa. Anak pirang-pirang kelompokan gak iso mangan, bojo gak iso ngingoni, omah mboten gadah. Kanjeng Nabi langsung ngadeg terus ngendika, "Lho, apa awakmu gak tau maca selawat malaikat?" Lah selawat malaikat itu napa Kanjeng Nabi wong krungu nang kene iki? Ini awamu gelem maca selawat malaikat temen awakmu bakal dadi wong sing gemah ripah loh jinawe gampang sandang pangane akeh duwike gak bakal dadi wong kere. Lah selawat malaikat iku napa Kanjeng Nabi? Lah kok selawat malaikat iku subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astagfirullah. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astagfirullah. Iku selawat malaikat. Jare Kanjeng Nabi nek sampean gelem maca bakal dadi wong gemah ripah loh jinawe gampang sandang pangane akeh duwike gak bakal dadi wong kiri. Kalau iku dititeni ini ana bacaan-bacaan sing enteng wacanane gede-gede gunane mbok yo diwaca. Lah tahlilan iku kabeh mulai kawitan sampai terakhir kumpulan-kumpulan dari Quran
hadis sing endeng-endeng wacana nih gede-gede ganjaran nih dengan para wali-wali bien, para ulama besar bien dipilih dikelumpukno dadi tahlilan. Gunanya apa? Tahlilan kanggo ndolek ganjaran, nek iso ganjarane dikirimno ring keluarga sampean sing mati. Wong mati paling susah, pitung dino pertama oleh alam kubur. Kok campondok? Campondok nek pitung dino, ayo kaya apa? Kelongkongan tangisan Cina gak kerasan, mbokne cak mondok, pakne cak mondok pisan. Nemen-nemene cak mondok gak kerasan mulai dino pertama sampai dino ketujuh. Semenika nek ana wong mati, besok sama nek wis mati, mlebu alam kubur. Susah setengah mati, susah sing paling gede, susah mulai dino pertama sampai dino ketujuh. Eling bojone ditinggal no alam donya. Eling anak sing ditinggal di sini sekolah sopo sing nyangoni. Eling kebusi, eling pitike, eling sapi, eling omai. Ono sing eling pondok kira-kira. Sebab iku nek ono wong mati sampai pitung dina iku dongakno. Tangga-tangga dikumpulno. Dijak bareng-bareng dongakno. Dongakno wong mati iku jare Kanjeng Nabi iso sampai, iso teko. Bahkan kajaran ini kan jenak pirang-pirang kocok habisnya ini ngaji dalu kok wakil sedak susah nes pitung dino na alam kubur mulai kerasan ya dijak mulai dengan alam dunia serasa-rasa nes kerasan na alam kubur itu membalik dah habis tadi gunakan akal untuk mencapai sampean sukses na dunia ini sukses na akhirat ini duri suargo akeh ganjaran duri derajat ma akhirat iku gumantung sak piro menungso iso nggunakno akale.